Avatar Sim yang kami hormati, juga undangan penonton yang kami muliakan, masyarakat baru juga yang kami cintai. Pada kesempatan suasana siang yang cukup berbahagia, dalam rangka tasyakur walimatul arus pernikahan putra dan putri Bapak Tarsin sekeluarga, senantiasa kelak menjadikan suatu keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Amin. Ya Robbal Alamin. Kembali kepada jalur cerita pentas yang bersama sejati lan setia biyange sandiwara pantura Wira Mandala. Namun terlebih dahulu kami mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila di dalam tutur cerita ada kesalahan kata baik yang disengaja ataupun tidak kami sengaja. Maklum kami manusia biasa, tempatnya salah lufut alfa noda dan dosa. Petik yang baik, buang yang nista. Akhirnya, dari kami atas nama pembawa acara, sesuai dengan kesepakatan sang sutradara dan asisten sutradara, pada kesempatan siang hari ini, pagelaran Sandiwara Wira Mandala dengan bangga akan mempersembahkan sebuah cerita dengan judul kalimatnya Petaka Tali Dadung Kepelintir. Petaka Tali Dadung Kepelintir.
kudu sengopiki ning segala lelampahan ning segala tindak laku sing teliti lan hati-hatinya sing awas lawan waspada sing awas tindak lakune sing awas tindak lakune eling-eling mangkan eling-eling ngamongpung ning dunya ngejelok netugi nafsu ngejelok membara-mara nafsu sing mata keduhung ragane sing angkat tempung wangan kantun sing ditembangi majikan nom dewek mimi asep sing duwe Sriwijaya dewek sareng bos wajlam keding minangka bos bangunan sing ditengombangi bos wajlam sareng nokririn sing ana ning Taiwan nanang rezeki minangka pemuda waru sing paling gemoy sampun lali sareng mamaku waru ya geding Kang Ridho minangkene sedulur dewe kantun mimiang guna papai kembar ibu mastem ibu rasmi mimide keding minangkane wong lea dewenge sareng mamaku waru ibuku waru mame puja mami puja sing mirengaken mamae anang mimi anang sareng bos ngolo sing duwe toko nur dewek Mimi Asep minang kemajikan nom sing duwe Sriwijaya sing mirengaken kantun sing hormati bos wajlam minang kene bos bangunan dewek bos wajlam sareng mami anang mimi anang minang kasing mirengaken bos wajlam bos bangunan sing hormati sareng bapak tuan ibu tuan rumah minang kene sing ditembangi majikan nom sareng penganten ayu penganten minang sing paling emanan dewek aja loli selawas nok riringin sate minang sing ana ning Taiwan dewek nanang rezeki kengeding Kang Ridho minangka sedulur dewek sing paling eman sareng bos ngolo sing duwe toko nur dewek bos wajlam minangkane bos bangunan sing hormati
sareng bapak tuan rumah ibu tuan rumah sedaya tumut ngormati aja lali selawase bos wajlam mimit tuan rumah sing ngormati Kakang Paok dikumpulaken maning dikumpulaken bocah badegan dudu kayang konon ning tentang masalah hal tugas kabeh sing dadi manusia-manusia bayaran menjaga hal tentang proyekin kan wis beres ini kan selalu aman laka sing bakal yang rusak bakal harapan gawe honar ning tentang masalah hal proyekian cuman tuntutannya jangkung kan kabeh aja dia cing karena wis lawas robot harapan sebulan kini Kakang Paok nyari wong kerja iku ya wong kerja ya kudu kana bayaran deh ora Kang karena wong-wong ning omah wis nuntut tentang masalah dapur masalah anak kudu belanja tapi Jakung dudu seujon apa aja sampean ke antara bonus antara bayaran untuk nang sampean Kakang ngaturaken matur kesuwun hormati Bapak Babina Sawaru minangkene Papai Reski sareng memesona sing duwe bandara dewek Papai Sona Mama Sona Papai Rizki bos wajlangan bos bangunan sing mati tapi jangan semono aja sewot Kang Paok Samplang raine mah enak bocah. kayak konon kalau ngomong Disangka kita ada padoki bayarane rainira. Bocahku. Jangkung. iya Kakang Bocah-bocah badegan sing aran tugas sing aran dipai amanah kudu dijalani bener-bener sampeyan kian maning sing ngongkon dudu wong sembarangan sing ngope kepercayaan ing sira-sira kabeh iki Tuan Wilholmes wong kulit putih. Tuan Wilholmes lagi duweni tujuan nggih lagi nganakaken pembangunan jalan raya nggih antara Batavia menuju Jogja. iya bener ngono Kang Kita kudu siap rewang batu lan jaga. Setiap bengi sirah melek, jaga beko, jaga barang-barang. Tapi awas, pokok jaga beko aja sampai ngatuli solar jagung sirake. Dampake konek ini. ya hari ini mas sampean ki bebalik karena gak kaya konon makang mampan sampean ki ngongkon bocah-bocah badegan kan
Kokon jaga alat-alat berat kan dibagi pirang-pirang titik orang. Emana sayang ayah puput minang kene bos buara angke dewe katungurakan matur kesuwun ayah puput bos muara angke sarang bapak babin sawaru bapak Rizki mama Esona sing duwe bandara Kakang Paukan merintah jangkung. Iya. Kong kabeh bocah-bocah badegan aja sampai lenger, aja sampai keturun apa nonggoni tentang masalah alat berat kan lebakuun tak sumpingaken jangkung kang omongane sampeanku. Ya tuli gak sapa sing wani indaneku. Aja maning bocah nakal, aja maning preman, aja maning bangsane bocah-bocah wah paok sejene sing beli kendal ning ki paok mangin. Yangel kang hari kokon melawan sampean apa moro-moro maning sampean yo ning anak buah sampean yo lak kasih wani. Mau sira ngomong masalah bayaran Wan kono kang bisa kali dipanganing kita. Jujur Jangkung, jak priwen kono kang. senajan si kakang gageduge sira-siraan kakang ngrawani kokon mangan hasil keringete sira. Syukur hari kaya konon pak. Sebab apa? Romo kakang Jangkung. Wicunduk tekene waktu wis ninggal tekene masa mana menewis waktune majikan nom minang kene mamae Asep sing duwe Sriwijaya dewe sareng Kang Ridoe Gedi mamaku waru minang kene sing ngurmati. Ya enak kabar berterang mah enak ora kang. Amber aja setitik bocah-bocah badegan kun duweni curiga, duweni pikiran blesak karo kakang Paok. Sing aran mangan hasilnya gerengiteu batur. Ya, Sing aran mangan hasil jerit payahe wong sejen. Mang senaka dipangane Jangkung. dari bener emang kudu kaya konon ya rebon. Mulane si kakang ora wani mangan hasilnya keringete sira-siraan. Cuman kayak Mr. Will Holmes Ya, ini minggu ini durung sempet ngabari si kakang. oh Masalah bayaran ya durung metu. iya tak kang. Apa mana masalah bonus. Cuma mengkenen Jangkung. Jak priben kudu kang. Kayak Tuan Will Holmes. Jare kita yang tujuannya bagus. Sing dadi bagus priben kudu kang. Kanggo bangun ning Pulau Jawa tanpa wong kulit putih, tanpa wong Belanda, Ya, wong Pulau Jawa ki kang elan Jangkung. Nukririn minang kene sing araning Taiwan dewek sareng nanang rezeki pemuda waru paling gemoy. Bos Wajla minang kene bos bangunan dewek bos Wajla sareng mame anang bos Nolo sing duwe toko nungur aye puput bos muara angke dewek. Bos buara angke dewek ayae puput dewek
seduluran ora teka selawang sing ora teka ning kulane bos wajlam bos bangunan dek esuk nakira sore nakir sini takir lang godong plasa esuk mikir sore mikir sini pikir mimi anang sing paling sayang kaya kaya ora rumah seneng ikut mah bener omongannya sampeyan Kang. Hari tentang masalah wong Jawa aja wong Boro bisa bangun nganggo sehari-hari yebe nganggo nang mangan bebe cukup Kang. Kang elan Kang. Tanpa wong kulit putih, tanpa wong Belanda, ning Jawa belum mungkin ana pembangunan Cakung. Ya. Bisane wong kulit putih mama pujang minangkane ibuku waru dewe Tuan Wilhelmus bangun jalan raya Bener. antara Batavia mang Jogja yang sing rasakaken sapa Cakung pasti wong Jawa. Ya iya mono nemah. Mulane lamun sira memang nuntut masalah bayaran tentang si Kakang. Kok suatu saat bu kapan-kapan teka ning panggonane Tuan Wilhelmus. mama pujang ibuku waru sareng nokseri sing ditembang Tapi kudu dipentingaken kudu Kakang Paok. Jarang bahasane anak kucing, anak robot, terus si anak Sep Habib lagi membutuhkan yang biasa-biasane ku sampeanku ngupai beca tentang masalah hal bayaran seminggu sepisan. Bonus bayaran iku double. senok seringe minangkane sing ditembangi sereng senang Asep senang Ridho mamae puja ibuku warung Terus nganggo selanjutnya kudu marah konon kudu Kang. Sapa maneh lamun dudu si Kakang. Ya iya. Sebab apa? Si Kakang minangkat tangan kanannya Tuan Wilhelmus. Ya iya Cakung. Kakang gak biasanya teka ini panggonane ngalap masalah bayaran. Si Rajuru ngomong ke yang si Kakang harus ngerti. Biasane mama tuan rumah serang mimi tuan rumah senok Sri senang Asep senang Ridho Robot, kucing, yakin majan jaluk maaf. Karo Kakang Paok duweni pikiran sing ora bener. Jari bokat jangkung lan robot mah kudu duit bayaran ku dipangan sampeyan. hari sira aku pikir ada salah baik. Beli kayak konon kita mah Cakung. Tapi beli ngono Kang sampeyan. Aja watir bayaran mata bayar kok. Aja belang. Ya syukur nih kan. mama jijang pok tuane Sabina dewek mimi hajarum yati yang keding Tapi aja khawatir tentang masalah pekerjaan Pak Kakang. Serakaken ning bocah-bocah badegan. Alat-alat berat aman mangsa burunga langka kendali apa-apa kudu Kakang. Ya si dijaluk nih Kakang kayak konon Cakung. Sebab apa?
sing arang tugas sing arang kerjaan ki enteng kecape abot sangkane. Sing daring enteng kecape, Entenge kita tinggal jalanaken tugas. abot ning sanggane. Berarti lamun ana apa-apa ya kurane sirak nyawane gini. Mamaji ijo minangka sing ditembangi sareng meme haja rumyatinya gedeng. Tapi mudah-mudahan Kakang Paok selagi masih berkumpul bocah-bocah badegan sing ana dipimpin ning Kakang Paok, belum mungkin ana terjadi apa-apa ana ning proyek waktu sing lagi dijalanaken Kakang. Bokat anak bocah sing gawe masalah, gawe huru hara tinggal wawara ning Ki Paok mangin ya. Siap Kakang. Majikan nomo minangkane Mimi Asep sing duwe Sriwijaya dewek. Nok Sri minangkane tuan rumah sareng senang asing senang ridoe keding. Tapi ngomong-ngomong ke Kang, nganggo langkah selanjutnya bocah badegan ngiring sampean ki kayaknya bisa sabar ya bot ya. Bisa sabar nunggu bayaran konon. Siap. Sampeyan ya. Pikirannya bayaran bae, menggawe becus beling bayaran. Wiciri tekaning janji wis tinggal tekaning mangsa. Bos wajang, bos bangun mangan minangkane sing Kayaknya ya cing ya. Ngobrol nih setengah-tengah dalan kayak kayaknya wis suwe gini Kang. Jadi waktu kian manikah, detik kapan, jam kapan kita bebarengan karo sampean Kakang. Pada mama masih pengen lirin kita ki. Pegel. Hari pengen lirin sampean gue priwen sih Kang. Tadi sirane beli sabar. Pengen tekan panggunane Tuan Wilholmas. Ya iya ora Kang. Nyona angger tengah kana masih maju ku kita. Ya tulis siapa maning. Masa wani ya sira kumarak dewek Pak. Ana apa-apa kita sih kok ngomong. Ana apa-apa angger kita sih kok ngomong. Kang. Sik kok bocah. Aduh ngomong kok. Kan Kakang wedine maksing yang kelang Kakang. Ngerti kita Kang. Sira mah gampang gemeter ya ngadepi wong kaya konon ku. Wis Kang ngajak anda-anda kun diulangi maning enggak? Jadi bisa sabar sirane. Wis bisa sabar Kakang. Maka sira wis ora sabar nunggu bayaran. Ayo teka bebarengan ning omahe Tuan Wilholmas ya. Awas tengah kana ki bebarengan gini. Ya barengan Coba Kakang. dewek-dewek gini. Heeh. Sik ngaplong-ngaplong kae dira. Bocah. Bocah-bocah Wira Mandala. Hege. Sing kompak sing serempak nang. Iya dong ah. Aja paling nganggo pengelan. Ora. Dipajekaken Apa? aras gendinge Ya, dibendrong nang. Hus.